Ranggul mungsuh kang padha prawira adu dada kantaran bau genti milang tatu sapa kang lena tegeng lalis Pamanaryo ana apa Tirtanata estu leres menika kadang kula sedewa nenggo wonten madyaning alun-alun ya pancen mengkono iku dawuhe Kakang Durna ngono kuwi ayo dirembugi becik nyaosaken pangabekti kula kunjuk Kang Mas Jayajada tak tampa Dimas Sedewa Paman Sengkuni pangabekti kula kunjuk ya tak tampa Sedewa. Ingkang kula anti-anti wonten papan punika panjenenganipun Paman Durna. Nanging kenging menapa ingkang mrepeki punika Kang Mas Tirtanata. Wonten wigatos punapa? Dak jarwani Dimas. Kalenggan iki siadi rasah nganti-anti. Rawuhe Paman Durna. Kalenggan iki pun kakang kang pinangka amakili panjenengane Paman Durna. Kalenggan iki siadi kena taeman bali. Aja tok teruske nggonmu nunggu ngendikane Paman Durna. Lho mangkir piye? Rikala wonten setinggil Paman Durna ngendikanipun menika dados badal wakiling ratu lho. Kedah mboten kenging wola-wali rembagipun dados wonten ing mriki menika ingkang kula tenggo ngendikanipun Kaka Prabu Duryudana lumantar Paman Durna. Siadi percaya kelawan pun Kakang apa ora? Gampange siadi kula lamun to kalenggane ora gelem bali tetep nunggu ngendikane Paman Durna. Aku kang kaparingan Purbawasisa supaya ngruda puksa siadi nek perlu supaya cilik kon gawe lara gedhe supaya mateni Dimas Sedewa. Lenglenging driya mangungkung kanduan limang yalena tanandang kanen lamun tan tulus mengkundiah utama jagat Dewa Bathara Kang Mas Jayajatra menawi mekaten nalaripun cetha kula mboten purun wangsul tetep kula nengga pangendikanipun Paman Durna. Yen ngono siadi wani karo pun Kakang. Iya. Kula ajrih kalian Kang Mas Tirtanata. Nanging keparenga Kang Mas Jayajatra inget kula punika jejiring satriya. Wajibanipun satriya mbrasta watak angkara budi candul ingkang tuwuh wonten angganipun sinten kemawon.
Kula dulu Kang Mas Kertanata kalenggan menika katuan watak angkara nyuwun sewu. Badhe kula dandosi watakipun Kang Mas Jayajatra. Yung. Ngati-ati li Jayajatra. Sedewa nang Ngestinar operasi mental. Yung. Kedlarung sing dadi wusmu. Ora gelem mundur gedeng Mustakam Swawi kula ladosi. Oh, janda. Setyaki tinulumirang tumandang Setyan garwanira Om Setyaki mundrat mojo Om Gedhe atine Sedewa ana sing awat-awati Setyaki dasar kepara nyata Jayajatra ora genep tata kramamu karo wong tuwa tak basani ya dadi mungsuh ora ya dadi mungsuh jagake limo mungsuhan apa karepmu ngumi lara Kang Mas Dewa ndadekno kawruhanane Kang Mas Dewa dungo negara Ngastina sing njaga keselamatane Setyaki. Yen nganti babak becik kulite sing dadi parang cucuan Setyaki. Mula lakon kowe arep gawe cintrakane Kang Mas Dewa. Janji iso nglumpati batange Setyaki. Babaropo. Yo senajan kepiye wae. Tak anggap kowe iku condonging mungsuh. Ora enggal semingkir saka negara Ngastina. Aku tegel karo kowe kethok gulumu, maju jebol dadamu. Iya.
dan rasakno tanda itu aduh tuh aduh tampano bindiku ojo tindani tibakno bian bareng Jaya Jatra mundur Kurawa bubar mawut ya Sedewa diawat-awati Setyaki sak ngertiku Angger Prabu Baladewa iki mau isih lenggah ana Ngastina Angger Prabu Baladewa kula wan nyuwun senjata tulungan nggih Kurawa bubar mawut nggih keparenga Kurawa piyak sak lubung ladian kula labrake dewan Ojo mlayu. Simat pepunden kula Koko Prabu. Ya kepiye Dimas Sedewa? Menawi Koko Prabu sedya nyernaken Dimas Setyaki. Kepareng langkung rumiyin Kang Rayi Sedewa kasirnakna Koko Prabu. Sapa sing arep mateni Setyaki? Tandhanipun Koko Prabu mbujung-bujung Dimas Setyaki.
Apa sebab Setyaki tak uyak? Mergo Setyaki melayu. Upama Setyaki ora melayu, ora tak uyak. Dimas Setyaki lho. Kok dia Dimas Setyaki melayu? Ajur kok wis sampeyan iki. Saking ketepian sampun bengok-bengok. Nanging tumrapun Kakang Dimas Diwo, Setyaki melayu iki mau malah kebeneran. Tegese aku banjur bisa adoh kelawan Paman Sengkuni, Paman Durna. Uga para Kurawa. Lan bisa pinanggih kelawan Dimas Sediwa. Keparingipun Kala Prabu lajeng kados pundi? Tak suwun pancen Siadi bali. Kalenggan iki pancen Kyai Prabu Duryudana ora kepareng minangkani panuwune Kyai Prabu Anom Puntadewa. Ora kepareng lenggah nang negara Ngamarta kapara. Kalenggan iki arep budidaya sirnane hadiah diku Pandhawa kang padha ngati-ati aja nganti lena ing kapraitnan. Nyuwun pangapunten Kala Prabu. Sinar kula nampi pengendikan Kala Prabu, tetep kula badhe nenggo pengendikanipun Paman Durna. Wah. Ora bakal bisa ketemu lawan Paman Durna. Nanging menawi kula ing mangke wangsul wonten Garing Ngamarta, kula tegese mboten nami duta ngrampungi, nanging namung duta utusan. Karepe Sadi, kula purun wangsul wonten Garing Ngamarta nanging beta seksi menawi kula sampun sowan wonten Garing Ngastina. Karepe Sadi, Koko Prabu kersa kula dherekaken wonten negari Ngamarta. Baladewa mangadeg Trinenggalanira mangsa mangsaira Prabu Kangsa Dewa. Wah, yen ngono kepasang yuga jurpa Kakang ana ing negara Ngastina ki mau pancen arep sarimbitan kaliyan Nyai Prabu Duryudana tumeka ning Praja Ngamarta. Nanging sarene cetha Nyai Prabu Duryudana ora kepareng minangkani. Prayoga ayo pun Kakang saguh tok derekke. Pinangka seksine Siadi lamun tewus teka Praja Ngastina. Nah, menika kula nderek menawi mekaten. Dimas Setyaki wonten ingkang adhawuh. Ayo derekno jemangkah ning Praja Ngamarta swawi kula derekaken Kula Prabu. Ya. Kula krungu kabar Setyaki diawat napa ngawat-awati Sedewa. Leres Setyaki wonten. Inggih wonten. Ten pundi saniki? Setyaki ajeng kula ajar. Wah iya sampean niku. Mau Dek Setyaki isih ndelik kok. Bareng saiki cetha Setyaki wis ora ana arep ngajar. Kados pundi? Kedewasan. Malah kalenggan menika Anggir Prabu Baladewa manunggal dhateng Sedewa wangsul wonten Garing Ngamarta. Apa ra cilaka niku?
Kamangka datipun Angger Prabu Baladewa menika sepeket sanget anggenipun kekadangan kaliyan Angger Prabu Duryudana. Kalenggan punika kepeksa renggang amargi saking panemu sampeyan. Yen ngono negara Ngastina kisruh ki merga antenipun sampeyan kula pikir-pikir. Sampeyan kok senengane ngoncak-oncaki. Adiari ya mboten dados punapa. Kalenggan menika malah kula nyuwun pamit. Badhe bical wonten Jangkar Bumi. Minta sraya dhateng Naga Bagindaraja. Oh nggih, mekaten ingkang atos-atos. Mugi-mugi estu mangke wonten pekabaran Pandhawa mati dipateni jagus sampeyan Naga Bagindaraja. Sridinon langening pamyat busana maneka warna renggeng Kancana Ratnabra Bandera layu kumiter sinran pandres sing ruto serna kumaraning wiyat mantyan kumlabateng tojo sruprasa kayu pangkeprapal puspitu anjreng siti ron mawur katyuping angin kukila bubara sumebar ulung-ulung sami kendang rasa ageng alit pating sulayah candrane pintu glagaden tidak gajah labet kaprabawan sulabawaniro para Kurawa ingkang parengendi yudanipun Raden Sediwa awit saking kasudidanipun Raden Sediwa ingkang kabiyantu Raden Setyaki
Usana para Kurawa bubar mau candrani pindha sapirang suwe. Usana Prabu Baladewa ingkang kepareng majeng, amung majengipun Prabu Baladewa amung sinamu dana swados saged caket kalian Raden Sedewa. Sausnya sami perembakan Usana Prabu Baladewa sagah pinangka bukti seksinipun Raden Sedewa anggenipun sampun sowan wonten negaring Astina. Usana kersa kadhiraken jemangkah prapta wonten negaring Amarta kadhiraken Raden Setyaki. Sausnya Prabu Baladewa Raden Sedewa Raden Setyaki mengkeraken negaring Astina. Sang Pandhita Durna jemangkah tumuju wonten ing kahyangan. Kahyanganipun uga Baginda Reja. Datan kacarita tindaknya Sang Pandhita Durna mewah Prabu Baladewa Raden Sedewa mewah Raden Setyaki. Sinegeg gendha kanggo capa nahan Kang Winursita pundi kang pinaka samping carita ingkang masih inggil papanan winging siji caritane ewuh lamun ta sinareng. Datan kadik kahyangan jagar bumi inggih ing wriku kahyanganipun sajaring naga sak bongkoting tal. Pagedunganing carita kepareng nampi iswanipun Sang Pandhita Durna. Sinawang saking Mandhawa piswanipun Pandhita Durna kawis tura tinata trasilanira.
Makandhe Dewi Wicalang kalih makandhe perangan ingkang kaping kalih gumlareng kahyangan jangkar bumi ingkang lenggah ing mriku sajuganing naga sak bongkoting tal aja dipepi neka naga yekti tasih jangkeping dewa Tridasa Wataknawa ingkang bisik Sang Hyang Naga Cundila rikalenggan punika lenggahnya Sang Hyang Naga Cundila kahadhep ingkang putra ingkang hajijiluk Prabu Anom Naga Bagindaraja Prabu Anom Naga Bagindaraja mengkeraken wiswananipun Pandhita Sukalima ya Pandhita Durna ya Resi Kumbayana rep sidhem pemanem tan ana barang alisik lapis Sang Hyang Naga Cundila dereng kepareng licitaning driya ingkang kawijil ing lesan Irem kembang papa tebang rerayungan long malengkong tumelung rumambat ing liyan wasemukang mawur raras Om Ilahing Yoga Lungger Naga Bagindaraja wonten timbalan pangadhawuh Rama pukulun miji mawantu-wantu dumateng ingkang putra
Ayo aja kaget jeneng kita Ulun Tiji. Padha kanthi raja nggon kita ngadhep pangayunan ulun. Lha iya Rama Pukulun awit saking pangestunipun Rama Pukulun winantu ing karahargyan pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa kula. Ora sisepan dulun kang katemben sowan. Kaya Pandhita Sukalima Pandhita Durna. Padha kanthi harja kita sowan ngadhep pangayunan ulun Pandhita Durna. Oh, kandhap geguduk manyar-manyar gamanaga permana pedantel bintu tekisa. Kulon wuni njap kulon awis saking pangestu paduka winantun karahargyan. Pangabekti kula konjuk kulon. Ya, ulun tampa. Bali kelawan jeneng kita nggih. Naga Bagindaraja. Kundur sabda pangandikanipun Rama Pukulun wonten wigatos punapa. Kalenggan iki sowan kita kaya darbe atur nanging isih kawengku rasa iki ringa-ringa. Ilang ana rasa iki ringa-ringa ndang matur. Ana wigatipun api kita arep darbe atur. Coba nyal matur kanthi terpaksa. Rama Pukulun keparenga kula matur bilih kathah kalpatanan nggih kula matur keparenga Rama Pukulun nglunturaken sesamudra pangasami. Mboya dadi penapi. Rama Pukulun kalenggan punika kula anggadhahi panuwunan dumateng Rama Pukulun supados ing mangke sabyantu dumateng ingkang putra anggen kula anggadhahi panjangka. Kita sedya darbi panjangka punapi nggih boten wonten sanes kejawi. Temtunipun Rama Pukulun prisa bilih ing mangke kahyangan jangkar bumi punika sedya kula dadosaken nagari jangkar bumi. Iya. Ha. Kalenggan punika Rama nggih sampun kepareng kula pinangka Prabu Anom. Tegesipun boten dangu malih kula kepareng dijuluk Prabu Naga Bagindaraja. Iya. Nanging kula kepengin dados ratu menika mboten namung ratu loro saudon telu saurupan. Kedah ing mangke sinembah para ratu saindenging jagat raya nyembah dramaan kula. Wah, iku abot ya nggir. Lamun kita kepengin dadi ratu ning sinembah ratu saindenging nusantara tegese ratu saindenging jagat nyembah marang jeneng kita iku ora bakal kelakon. Nanging wonten ingkang nyengkuyung lan sadyantu. Sapa? Punika panjenenganipun Bapa Penemban Durna. Kepiye Durna apa bener mangkono? Oh, inggih Pukulun keparenga kula ngunjuk. Perkawis panjangkanipun ingkang putra menika kula nemtaken kasembadan wadon saged ngregem Ratu Ngastina. Boten wonten sanes Gusti namung Prabu Duryudana. Prabu Duryudana menika sajuganing Nalendra Gung Binetara. Sugih bandha donya berbandu sentana. Lho, menawi ing mangke kang putra menika saged ngregem Ratu Ngastina Prabu Duryudana sampun sami kemawon para ratu saindenging Nusantara menika nyembah dramaanipun ingkang putra. Nanging ora bebayani. Jalaran Prabu Duryudana iku darah Barata. Darah Barata iku digdaya. Oh, darah Barata menika kecekel wonten tangan kula. Ngoten. Namung srananipun kedah ing mangke nyernaken para kadang Pandhawa. Durna. Kula luwih-luwih sranane kok kudu nganggo mateni Pandhawa. Lah apa ing mengkono ora bakal malah dadi dalan patine putraku. Oh, mboten kula mboten. Kula sampun nglimbang-limbang kagedahanipun Pandhawa menika saking wulangan kula. Kamangka kula cetha sampun ngertos kasudibyanipun Kang Putra.
kula saged nggadahi pamanggih bilih ing mangkeng putra menika saged nyernaken para kadang Pandhawa. Nggih, manut aku aja ya nggih. Mbebayani tumrap keslametanmu nggih. Mboten Rama kudah ing mangke kula menawi sampun dadi ratu sinembah para ratu saindenging Swantara. Ana dewa nonton wong abrang tiasi padha saran ning antariksa pindha astra ngrada dedali kadalakar kadunya kang kaliwiran kabuncang ning samudra mbak lumembak mawa Prabowo upama panjang kamu iku tak pepalangi gampilipun diranteo kula pedhot dipalangi temtu kula mlumpat ya yen ngono pun Rama mung bisa anjampangi lan mangestoni Bendito-Durna kula-kula nanging aja nduk tegake banget-banget putraku Naga Bagindaraja mboten pun gek nyuwun pamit nggih kepareng lajeng kula nyuwun pamit sedya minangkani panuwun Prabu Duryudana nyernaken para kadang Pandhawa ya ingkang ati-ati nggih Naga Bagindaraja. Gedhe antebe anakku Naga Bagindaraja kepengin dadi ratu senembah ora ratu saindenging Swantara ya anak olah wong tuwa kepraja ya senadyan kepiye wae tetep pun Rama ora tegel tak awat-awati saka kaduan nggih Naga Bagindaraja.